Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semuanya. Syukur, Alhamdulillah atas segala nikmat dan juga karunia dari Tuhan yang Maha Kuasa. Pada kesempatan malam hari ini di edisi Sabtu di tanggal 26 April 2025 bertepatan di Desa Mlingoh, Dukuh Randualas, RT 07 RW 02, Kecamatan Donorojo, Kabupaten Jepara. Ya, lebih tepatnya lagi di kediaman ingkang minulya yaitu dari panjenenganipun Bapak Khairul adalah Ibu Suniatun, yang dimana di kesempatan malam hari ini berbagi kebahagiaan bersama kita semuanya atas tasyakuran yaitu walimatul khitan dari putra tercinta yang bernama Muhammad Gibran Rajendra Putra. Ya, buat ananda yang sudah dikhitan, semoga lekas sembuh, bisa kembali beraktivitas seperti sedia kala. Semoga senantiasa menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa, terlebih lagi buat agama. Luar biasa. Juga segenap pengembat yang projo satirane negari minangka dadi payunge kawula dasih ingkang kinasih ingkang minulya panjenenganipun Bapak petinggi dalam perangkatipun, ada Bapak RT, Bapak RW, segenap tokoh pemuda, tokoh masyarakat maupun dari tokoh agama. Luar biasa, terima kasih matur nuwun. Dan juga tidak lupa segenap sesepuh, para sepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang dipun sepahaken, ingkang boten saged kula sebat setunggalipun jalaran kula diremang ngertosi ninjih ingkang tansah kawula bekteni. Ya, dan juga tidak lupa segenap Bapak Ibu tamu undangan semua yang hadir di kesempatan malam hari ini, beribu banyak terima kasih atas kehadiran dan juga doa restu dari Anda semuanya. Silakan menikmati hidangan-hidangan yang telah disuguhkan dari tuan rumah. Luar biasa. Dan juga maksudin Aldrom dari keluarga besar Sibul Haja Bapak Khairul sekeluarga. Ari kala jaman semanten, ya, anggadai ujar utawa angen-angen pilih putranipun ditetakaken utawi dikhitanaken badhe nekake dangdut nggih, di MC ini kalih Lek Agus. Ngoten. Leres. Leres nggih. Kula lan panjenengan sedaya ing wekdal dalu menika nggih dipun sekseni pekanan pitu dinten pitu pekanan gangsal nggih ing wekdal dalu menika Nini Dayang Kaki Danyang ingkang nderekipun nyekseni hajatipun saking sedherek kula Khairul. Nggih. Wes durung. Ha iyalah ngaku wis ngawe kok ya radang kok. Heeh, wis ayo. Heeh. Nggih, sepeda malih kula baleni ari kala jaman semanten nggih ujaripun saking keluarga agung saking Bapak Khairul sekeluarga pilih binjang badhe netakaken putranipun nggih badhe nekakaken dangdute Lek Agus sekaligus di MC ini Lek Agus nggih. Alhamdulillah Pak Bu dalu menika kula tesih diparingi panjang umur, upama ora ana apa ora ya fotoku tok sing dipajang ning kene. Lah iya lha wong urip dinadari. Oh iya wis aneh tenan lho iki. Nggih, kula lan panjenengan sami ing wedal dalu menika minangka dadi saksi bilih ujaripun sederek kawula Khairul nggih ing wedal dalu menika sampun luar Pak Bu nggih. Ayo tak dipetek itu. Nah ngono. Lah iya berhasil sebaran. Alhamdulillah ya. Muga wae ingkang dipun tetakaken nggih menika dados putra ingkang soleh migunani marang tiyang sepuh kekalih nggih berguna bagi nusa bangsa, terlebih lagi buat agama dan juga bisa menjunjung tinggi martabat kedua orang tua, pastinya luar biasa ya.
matur sembah nuwun juga untuk segenap kru yang bertugas pada kesempatan malam hari ini bareng Vision Video Shooting dan juga bersama Audio 7 pastinya. Yuk bareng Zidan Music sebagai salam kehormatan juga salam kebesaran bareng Zidan Music. Ateis.
pada kesempatan malam